Oke lur, urip ora usah aneh-aneh, ora usah neko-neko, ora usah sombong, ora usah kakian sambat. Sing melarat ojo mesugih, sing sugih ojo gumede. Melarat sugih podo ae, podo-podo dirasani tanggane. Hidup itu memang lucu, ya begitu adanya. Ya itulah makhluk sosial, kita yang jalani, Tuhan yang menentukan, orang lain yang maido. Kondi, iki katene nang sawah, bungguh kene. Ngapa sampean nang kene? Iki mari matun. Sawe sampean. Iya iki. Ya alhamdulillah yus ngene iki wong petani. Iya sih. Piye jak sampean ngeso korban? Loh, ya iya korban to. Korban apa? Korban janji. Oke lur, urip kuwi ora usah kakehan sambat. Ya ngono kuwi, jenenge urip, akeh cobaane, yen akeh sawerane, ya kuwi jenenge dangdutan. Sampean gak? Piye kok dhewean kok? Iya iki aku sik lagi galau. Tampaknya lesu ngene. Iya, biasa gara-gara arek wedok ya. Gara-gara arek wedok. Iki gak biasa-biasa ne bener gara-gara arek wedok. Mbah, lha opo iki? Aku mari nembak cewek, Cak. Weh, terus piye? Terus yo akhirnya aku diterima, tapi lek tak delok-delok arek iku gak tulus sayang ning aku, Cak. Wis gak tulus. Iku jenenge ya. Tuku kacamata ning Kota Medan. Balike ojo lali mampir Kalimantan. Tak kira aku dadi tujuan jebule mung pelarian. Apa sampean kene? Kayane galau iki. Wah, mangkano so tak wasi-wasi teko mburi mau kaya galau mikiri apa ae. Mikiri wong wedok. Ngapa ngono kuwi? Apa-apa. Ya wis piye? Aku iki selalu ada padahal. Terus. Tapi ya piye koyo nganggep aku iki wis gak ono ngono. Tidak di dalam kehidupannya. Mbok cintaku kuwi ibarat tajwid itu gombi gunah. Apa iso? Dia sebenarnya ada, tapi keberadaan tak pernah diperhatikan. Oke lur, dadi menungso iku kudu iso koyok pari. Semakin dia besar, semakin dia merunduk.
Pari kui iso disebut pantun. Pantun kui saka tembung sopan lan santun. Dadi yo kowe koyok pari, semakin kowe gede, semakin kowe duwe sopan santun. Oke lur, urip ora usah aneh-aneh, ora usah neko-neko, ora usah sombong, ora usah kakean sambat. Gelali wis. Oke lur, ora usah neko-neko, ora usah sombong, ora usah kakean sambat. Sing melarat ora usah sumegih. Sumegih. Mesuke. Sampe lho dereng masak. Enggak, Bang. Oh, sampai ya, laporan. Yo, kok bilek kanggo piye kok seleh kene. Nggur isane. Jariku anu. Nge video. Jariku main gak masak. Enggak. Gak nganu. Piye to? Aku gak nganu. Oke, Lur. Dadi menungso iki iso kudu iso koyo pari. Oke lur, jadi menungso iki kudu iso koyok pari. Semakin dia besar, dia akan semakin merunduk. Pari iki berasal dari kata pari iki bisa jadi. Pari iki bisa disebut. Pari iki bisa disebut pantun. Pantun tembung soko. Soko tembung kata tembung soko kata piye ta kata tembung soko tembung pari iku bisa disebut pantun. Pantun kui sebut pantun kui soko tembung pari kui bisa disebut pantun. Pantun kuwi saka tembung sopan lan santun. Lah niki dadi wong kudu iso sopan santun. Dadi wong kudu duweni sopan santun. Semakin kowe gedhe, semakin kowe dewasa, kowe duwe sopan santun.